Abi bisa memahami kali sekali minggu demi minggu jangan hadir hilang repot mobil bisa ngamali sak mampu pun bu. Jadi aja kalau mau kitab sak kitab bu ya mungkin sing iso ngamal wis seprapat ya bu. Nah kulo lho bikin tidak itu cuma saya tahun. Pas tak pahami lho gue pengen kitab muliane lho belas belum tahu. Ini tetap kulo sinau. Terus hari ini bu, enten wong ahli duit Pak Tito. Enek wong ahli duit kuwi ibadah. Enek wong ahli duit iso ibadah apa wae mobil nyampu wong. Wis ahli duit paris. Wong sugih dunya ternyata lah dia kok penak Bu. Aku duwe duit turah-turah, yo mobil PN, duit PN, jajan PN, motor PN. Sebetulnya ra bojone duwene paris. Ya iki ora. Ngoten niku. Golek nah, Gus. Nggih. Sing sawah Bu yo, sing ekaran Bu, mas merpiyambak Bu. Sawahku sing 4 hektar, sing 2 hektar garapan asile PN. Yes. Akhirnya sing ahli ilmu manut dari Kanjeng Nabi. Ya Kanjeng